Kita bagi-bagi dadi 5. Wis bar tak bagi-bagi dadi 5 karek mangane. Masya Allah lur, rasane kaya nak tuku-tuku ngene iku lho. Renyes, daging, swedep, gurih ono kabeh pokoke. Dan sekian tutorial gawe bakso ayam ala Maiz. Jangan lupa diriku ya, semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Wis lur, next masak apa iki? Coba tulis di kolom komentar ya. Mong duwe daging ayam setengah kilo, tapi kepengen mangan bakso sing rasane kaya daging sapi. Ayo lur, tak tutorial carane gawene. Iki pertama dagingnya difilet dhisik ya lur, diirisi cilik-cilik. Wes mari ngono disiapno blendere, ape nganggo blender, ape nganggo chopper, terserah. Iki gawene bakso full daging ya lur, tepungnya aja akeh. Iki dagingnya wis mlebu kabeh nang jero blender, lha iki ditambahi bawang putih 4 siung. Wes lanjut iki perbuane ana uyah, micin, ada bubuk penyedap karo garam. Lah iki penting lur, blender jolali dikit es batu. Lanjut pertepungan nih masuk. Tepungnya gak usah akeh ya lur. Cukup tepung maizena sak sendok, tepung tapioka nih 3 sendok. Wes aja kelalen bawang gorengnya dicopot dadi siji. Wes lur, wis mlebu kabeh bahane. Lagi lanjut di blender dadi siji. Wes lur, iki singkat saja. Daging sak tetek bengeke wis lembut kabeh. Iki rupane isih natural ya lur. Lah nek awakmu kepengin kecoklatan rupane yaiku dikeki kecap saithik. Wes iki lanjut asjoro njero bak karek godhoke. Lho sawang lelur dua banget iki daging setengah kilo untuk sak niki. Wes iki mau wajane wis tak pangkring ya lur den dhuwur kompore. Saranku nak godhog pentol full daging koyo ngene iki geline cilik wae aja gede-gede. Lah iki lanjut pentol dijegur siji-siji. Seperti bakso pada umumnya ya lur, iki baksone tak gawe bunder-bunder. Tapi mergo iki full daging dadine ora iso bunder-bunder, dadine kliwir-kliwir. Soale iki mau dagingnya rapate lembut lur. Wes lur pentol dijegur kabeh lho, ngene iki kareng ngenteni matenge. Pokoke keterane wis mateng, liku pentole wis mengapung, wis mengembang, wis mumbu. Lah nek mengapung kabeh kaya ngene iki lho lur, jenenge wis mateng. Saiki lanjut dientas, diserok, diadeni ning nampan. Masya Allah, wakiye muarem iki. Wes saiki lanjut tak tutorial gawe kuah pentol sing rasane super mantep lho. Yaiku pertama bawang goreng sing bar tak goreng. Iki diulek ya lur, tapi nguleke mbete tambahi. Ada bubuk, masako, uyah, moto ben tambah sedep. Wes lanjut diulek dadi siji. Diulek ngasih lembut ya lur, ngasih tercampur karo bumbune mau. Wes lah nek wis lembut kabeh kaya ngene iki lanjut diseron nggone banyu sing digodhog ngono mau. Lah gawe kuah pentol sing kaya ngene iki dijamin rasane mantep lho. Wis lur, bumbune wis jegur, iki diteni ngas mublak-mublak. Lah iki tak tinggal ngirisi pentole dhisik ya lur. Dadi iki pentole ben kaya nak tuku-tuku ngene iku lho lur, tak sigar-sigar sik. Pesona pentol gawe dhewe lur, lah tapi iki rupane kok kaya pentol kriwil. Iki mau cara dagingnya lembut, ya iso bunder-bunder kaya pentol-pentol liyane ngene iku lho lur, tapi sayange dagingnya ora kelar lembut. Tapi ngene iki rasane wis dijamin enak lur, wis mantep. Wis lur pentole bar tak irisi kabeh. Saiki lanjut dijegur ning awur kuahe ya lur. Digodhog karo bumbune ben tambah sedep. Wis lur, singkat saja pentolku wis mateng, aja lali dikei bawang goreng ning gone dhuwure. Terakhir karek diplating. Iki mau mae ya wis ngekom suun. Suune bar didolo lanjut disori banyune karo pentole. Masya Allah lur, ambune ngene iki lho wis guadake pol. Lah iki sing tak jupuk pentol sing gudhik siji karo sing sedengan loro ben koyo enak tuku-tuku. Wis aja lali dikei kecap, saus ben tambah sedep. Dan tidak lupa lor, iki wong omah ben roh rasane kuapi, dadi kita bagi-bagi dadi 5. Wis bar tak bagi-bagi dadi 5 karek mangane. Masya Allah lor, rasane kaya nak tuku-tuku ngene iku lho. Renyes, daging, swedep, gurih ono kabeh pokoke. Dan sekian tutorial gawe bakso ayam ala Maiz. Jangan lupa diriku ya, semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Wis lur, next masak apa iki? Coba tulis di kolom komentar ya.